Mancing maning. Wah, isuk potong kawan semancing. Burung katon pu ya. Wah, ki lumayan. Esok ale ketolong lampu nang pelabuhan kayo ya. Ngomong-ngomong umpannya apa ki? Murah katon. Wis pokoknya retrieve. Jadi ki umpane. Apa kue? Oh, kayaknya popper cilik kok ya, mini popper. Seragamnya murah. Oh iya kue, mini popper. Kaya rep kapak nak kawan. Kaya kawan nguncal anggo mini popper boncos ya. Nanti seberapa jam punjul. Ya akhirnya ganti umpan, jajal umpan dia nih. Umpan apa maning ki kawan? Kayaknya jackpot ki, tapi rapati katon. Sira dapet teng kok ya. Is, di uncal maning. Muka-muka pangan iwak. Nah. Ana iwak ora. Is laka, iki ganti umpan maning kawan. Saiki ganti apa ge? Ganti kreng. Oh iya, kreng murah. Sing kon tambahi buntut dewek kok ya. Oke, wis nganti rada awan. Kon gurung oleh iwak kok ya. Ah, tak tunggak nak oleh iwak ya kawan nang kene. Ya, retrieve. Ngantan kira retrieve. Men minggir umpane ya. Men prek watu-watu. Melano ya, strek watu. Oh, kowe watu kowe mesti kowe. Di kie watu apa itu? Iwak kayaknya iwak. Iwak. Jurane kon blengku kayak baleni ndi delok pipi ya kena jurane kayaknya meteni temen iwak apa ki biasa ya paling ya kerapu nah ge baleni lengkap ge saya ngelakal replay nih. Ya, wis tekan pinggir langsung. Aku ora mangap ya mau. Hati-hati. Jorane kon ndiung-ndiung kaya kowe. Kayaknya lumayan ge. Wis ana telung nyari bisa dikonsumsi. Aja nang kono, bukan tiba minggir ya. Nah, gak minggir nah ge. Malah jak selfie. Oh iya. Brek nang ngarep kamera di situ ya. Wis. Di hoke kena ora? Ah, ki. Mas tekna bawa ki ora pelanggaran ya. Lumayan, wis. Saiki jak selfie. Nah. Nah, tiba. Guru jak selfie pasang maning. Iya. Kok open modele. Burung jak selfie oh ya, pasang maning di sit. Ya. Men bisa jak selfie. Nah, ye. Fotone kayak apa dulu? Wah, ye. Kon tulisi saiki. Mungkin tulisannya kreng murah. Ya, lumayan apik ya ini model ini. Nah, ye. Aton gede arane gambare ya. Wis, ki kapakna kawan. Kon rada pada iwak ye. Dicuik-cuik nganggo hook, ngisore cangkem. Kon gawe bolongan ya. Ki nemu tali lumayan. Bisa nggo nali iwak. Pinter, tiada rotan, roten pun jadi. Stalin di sit. Kan gawa balik apa? Deken sapa ki? Biasanya kawan orang digawa balik. Kapak namaning gue. Pas temen kawan. Ya kayunya ana nang ngono ya. Orang geti kayu di sit. Awis pancing maning. Ki saiki jajal umpan dia nih. Seradawan. Kon jajal nganggo soft lure, soalnya ngarepan kono saiki ke jeru ada lempar ado ada nganggo kreng utawa kon nganggo jerbet orang bisa ngisor nemen
jadi nganggone cepet nah pindah spot ya wisan oh gue wakil digawa oh iya ke Om Slem Putra tukang garong sempedar biasa kawan duet nang kene ya kuru di kok jasmen wah kayak cari Om Slem aneh iwak kuru aneh iwak kures aneh iwak laosan ya gue yang tanya semen ini masuk ke nah gaya-gaya ini wakil harap dibakan Om Slem ya agar kamu tali tadi ya wih saiki kawan nguncal nah kayak Om Slem nangkana udah kayak gue nguncal ya aneh wakil orang ya ya ganti gaya medun ane iwak iya iwak yang jige mencelat di ya gua kaya iwak yang mencelat munggau ya asik men kaya ne lah gue katok na iwak munggah Riz, tidak teri pipi. Tapi laka suara nih. Kayak ini bentar men kau malahan geng gulungnya. Iwaknya pelayu mene oh ya. Ya, mencelat maning pakai. Ya lumayan. Ya, laosan hari uang radang bulan Pekalongan ngomong iya ke iwak kures. Delok lengkapi pipi, sing lengkap potong pedet-pedet anu ya. Sing ora dipotong-potong. Wah, ge. Wah, kowe ngeblong ya, iwake mlayu mene, dadi kon gulunge banter. Iya, mencelat maning. Iya, kawan. Pipi kowe. Iya. Yang malah gemuyu bro kawan kayak gue semangat ya sekalipun pedot kan kudu sinau gue penyebabnya apa apa drake kawan kekendonan apa merga pe ini wis rada cacat sing ngerti kawan ya semangat kan geti kesalahan kesalahan nih gue ungkapan gue penyemangat kawan tapi asli nih nyuar mulik nih kawan kubluk compong kayak gue bora kena tapi ngomong kayak gue ora kena jadi ungkapannya sing nyemangati kawan ya wis ki kawan karo liren nguncal maning karo nonton mancing sempet iwak sempedar setrek jebule kayak Om Slem baleni delok kayak pak matmen kayak nih ya jumpul wae pakai munggah. Nah biasa ki kawan Ariana sing strek sempedar kau najar nyekel iwak sempedar ya di jajal hati-hati bisa ora kipat kena rine kawan nurung iya menan ya nah kuwe kawan mulai bisa tapi gurung lulus ye. Ganteng. Om Slem ge, ke master ya sing ge sing nyekel. Nyaman bagi dia. Kayak gue tak jebule ge asli nyekel ge. Paleni. Nyaman bagi dia. Ya, kayak gue tak gampang ya. Aris yang wis bisa gampang, kawannya orang bisa. Gayane mesti Om Slem, khas teman. Orang apa? Aku rilis semuanya, jam semuanya lagi sih. Ish,
maning kae, strike maning, strike maning. Di pake. Wah, gue sekatan jubul. Iya, langsung jubul. Nah, tapi hari cilik kok ya. Tapi kayaknya beda, ora kaya mau iwake modele sempedare. Mau ya, mau batik iki apa iki? Jajal kau nyekel bisa ora? Oke. Nah, kawan bisa kiri gue nyekele. Tombel. Jelas. Nah, wisawan, wayahe balik. Ugi lumayan Om Slam. Oleh ibake ya.